Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggu iki siswa kelas loro bakalan sinau nulis ukara. Saderengipun ukara niku apa to? Nulis ukara utawa nulis kalimat ning basa Jawa. Nah, contohnya kuwi kaya piye to? Coba perhatikno gambar iki. Teko gambar iki yang digawe ukarane kaya piye? Gambar iki iso digawe ukara kaya Rini lagi nyapu. Saiki perhatikno gambar sing keloro. Nah, iki kira-kira kalimatnya piye? Coba digawe. Nah, teko gambar kuwi iso digawe ukara utawa kalimat yaiku bapak maos koran. Cukup semanten mawon nggih sinau bareng Bu Syahri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.